Iki lagune nek gayeng men judule apa? Ula Tampar utawa Nyidra Asmarana. Oh ngono, sing gawe lagu sapa? Masyarakat ana ing Ngesong Banjarejo Pelemahan Kediri kene wis apal. Karyane Ki Haji Sukron Suwanda bapake awake dhewe no. Oh ngono ya. Ya ning karo kanca-kanca diaransemen tegese digarap meneh nganggo gamelan Bali. Oh, ngono ah. Kanca-kanca karawitan Dwija Laras Indonesia ya. Katon Sigrak lagune saya gumyak ya yo ah. Lan aku wis matur lawan Bapak Haji Sukron Suwanda, Pak, pami lagunipun kula garap ngangge gamelan Bali piye? Wis kono Mas garapen supaya luwih apik, luwih bergas. Oh, ngono wis entuk izin karo sing gawe lagu wis. Ya kok ya penak dirungokne sak ketok kompak ketok rampak lho ya jenenge nganggo latihan nganggo proses no. Oh ngono ah ketok lek klawitane ya mumpuni sing nabuh ya jek nom-nom mula masyarakat ana ing Ngesong Banjarejo kene tak tari pami ngangge yogane bapak dos pundi supados anggaranipun boten terlalu berat tumraping warga ana ing Ngesong kene pemata gawakne yogane ngesti budaya pripun masyarakat ora kersa no. Oh ora kersa. Ampun Pak Kangko yogane nggih yoga jenengan panjake jenengan Dwija Laras Indonesia. Oh ngono ah ya. Panjake Mbah Sukron pun tuwek-tuwek. Ngono ya ya ah. Lah ya ah. Mula dina samengko awake dhewe komplit sak bergodo saka ing Karanganyar Surakarta Hadiningrat ya ngabiyantara sowan wis ora asing meneh tumraping warga ana kene ya aku malah ora ngitung lho no sing ngitung malah Pak Lurah. Oh penjane Mak Haji Samsuri heeh ora krasa jebul wis ping 12 anggone awake sowan ana ing Ngesong Banjarejo. Oh ngono ah. Ya ya ngestokke dawuh.